Ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Walah dalah. Malah wani karo nata mandur Pak Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, Bapak dunekke. Ini piye? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Wong abdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosek aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis.
Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya Jaya, aku ya Jaya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak ajak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu aku. Piye? Awang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa duwe dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didol-aku dodoki. Nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejeke marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake. Dadi ora masalah. Ya wis, ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine. Urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gaglak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Pedro dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Bagong. Nun slamet kamu. Mantenipun Ndarawarku Dara wilujeng. Yo penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndarawarku Dara lho. Nek karo awake dhewe ming slamet Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangajenipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek wis nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik terus wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku tampanono. Iya ya pangestuku tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinung Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira, nggih nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane
Jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngopo, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe kepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petuk, nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta kepengin tak balekke meneh,
dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng, bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para penutitah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing kutha Gala Karang Pradesan nadyan ana ing Paredèn ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa gampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pengarepe nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadheyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omongan aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik oh menika langkung prayogi mergi menapa-menapa niku dadi pun rembag apa-apa menika dadi pun rembag sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun Panakawan iya Werkudara nggih piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Petro, apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya.
Aku sago Petruk. Matur sembah nuwun. Iki lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lho nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klimasada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Klimasada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketungguhan Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika dadi pun petang
kanthi ingkang langkung prayogi mangke ndak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun, kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu Ketaman Pegebluk angka kalih. Nuwun sewu lho, sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lha nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinodrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Anus maning jajaran sekurtane bawana iblis lanat. Petro. Petro Anubala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap sampun kersani Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Sang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, kowe ora masalah. Ora kualat ya, kualat iki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo wanen ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-unggah. Ya kene Gede Mangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku anggere kowe wani, aku wani, anggere kira wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndrawati ya apik. Diwaneke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku nang getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wes nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong Kyai Prabu Ndrawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngono Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndrawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmaning musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora?
aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengilike Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi Cubriya ya Prabu Ndarawati. Perkara Cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula Cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula Cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean Cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk Cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatane somong kowe. Ya terus. Kakang kowe. Insinyur itu ora ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuhun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuhun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinuhun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Walah dalah. Malah wani karo nata manjur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Sampeyan omongane kok atos lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuaku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepik, kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa ya, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagapa karo bapakmu Prabu Basudewa. Merga jaman Swarawar dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa main modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi
nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wis glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru. Nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kekano terus gedhek-gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Rawe tat tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora ki kowe. Oh aku piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok gerti kowe lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dene pun nurut yo. Menang ya pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidyaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglake aku bayangan pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep pamingpana kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis?
Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petro mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo, lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petro ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temu ndi papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang-nata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Kuwi janjine men gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu penggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya Bagong, matur sembah nuwun. Parang iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya Sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun Sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Pareng Den, iya sing ati-ati, Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan.
Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Mula-mulane nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresno karo Petro. Nggih to? Iya. Pun nggih, iya sing ati. Bareng iya sing ati. Lha nyun pamit nggih? Iya sing ati-ati. Lha nyun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati kok. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, Mas ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika Petro malah pun gawa glugu nika napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara ora nyuwun pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai Dan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Ya itu dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali? Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye jajari nek kaya ngono kuwi? Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, belani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa, Jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap.
Tenanan lho iki. Asli aku ora goro. Aku nek kene iki sik aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semerang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki asli aku cuma ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semerang. Ya manut karo kowe kok. Oke. Sik, perkara aku ngedumro kok ora lega atiku. Nggih. Wangsulan, Tru? Ya. Ning kok sanika kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento Sena kuwi. Kok ora ajeng dileboke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kuwi nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silap. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili Kidik. Durataya. Apa, Tru? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-angel. Sebab apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magro-magro kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal
wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga ki keris. Lho, wong mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe boyong pustaka Jamus Lima Sada napa mboten kapitunan. Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17 wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasamu sebagai anak. Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Mamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso ketang Antasena. Undang-undane ento. Ento itu tukang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sanggulan teng duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku bongak-bongakane kesadar ora kowe? Ah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener.
Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh kowe ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medane iki engko. Ah, ora. Niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerotok le bangu kae. Kacarian putri